Munggah apa medun iki? Delok sih, mboten golek-golek ndek pinggiran kono, mosok awake liwat kono mang. Oh, enak-enak kaya enak medun. Dalan ini model dalan jurusan kali pinggir kono mang. Iya. Kono pinggire golek. Iki yo kali ketok. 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 Kali mang ngoyo ndek kene lho, Mbak. Yo ora aku nek watu dicepet. Lakune wong nanti ya parane yo. Mbok karo. Rono kali yo. Dari kali, Mbak. Lah iya. Nunggu ndek ndi awake? Yo wong mlakune ning ndi, Guys? Kok ning kene? Wong mang ndek pinggir laut kono lho. Lah iya ndek pinggir laut iki dadine kok teko kene. Lah isine pinggir laut sing sebelah kono. Sing kono mang mosok awake mang lewat kono balik rono. Dalan rono mang. Dalan santai kono mau. Iya, dalan santai kono. Balik rono neh. Lah iki kali cilik iki. Nek wadre, iki banyu tok. Nek kono mang wadre wae bali. Lah iya mlayu rono. Ojo rasan-rasan rek, aku lep. Aku lep iki. Wis mau meneng iki. Ket nang meneng iki mbok meneng rasane aku. Mana aku ngomong aja rasan-rasan rek. Iki apa Mbak iki? Oh, iki koyo pacar godhong ya. Pacarku. Kene lho paling iki lho Mbak. Ndi? Mosok iki. Tulane kali kan wong cilik. Iki ora Iki? ana. Ana apa iki? Iki rono. Nyoba. Berhasil. Iki golek apa ning kene iki? Hah? Lep iki? Iki ora ana dalan ngawur ae terus. Mosok mblosok rono. Golek dalane babi. Mbak Olive golek ngomong cak mlaku wae. Wis ora seneng mlaku. Mek wong telu kae lho aku seneng nangis kaya Allah. Iki apa iki, Guys? Buahe ulo. Nek mbiyen jare panganane ulo. Lepo jerasan-rasan. Aduh ya Allah. Lepo jerasan-rasan. Iki lho paling bani. Apa? Alah iki ya. Lewat dalan nombo kono lho, Wes. Ono dalan nombone nih. Lah kono kae, ndek kono merem engko. Apa iku patung kono ya lewat. Berarti lewat patune paling. Berarti lewat watune kono menisor. Enak kali nganu, Mbak, kali cilik. Kali cilik. Iya paling Mbak rono. Iya. Kali cilik rono. Lah iya berarti kok berarti tuh. Asline kok nek dalan kono kae dalan rono mrene kae dalan undak-undakan. Lah wis ning kene lho nduk kene. Mudun kene. Bisa perang kok pelorot. Melorot. Gus. Bu nek sing kok batok puilong kok sing puilong itu sing. Jangan tare wangi. Kamu sing gawa ya tak? Ayo. Ayo sing gawa aku. Ayo tak rewangi gawa. Ayo. Ayo kene ayo. Aku tambahan panganane ditambani wonge. Kene panganane kok aku wonge gundung iso. Tak kawane. Loro kabeh. Wong cilik ku muduhe penak rek. Kawane cilik. Wong ece. Aku gede muduhe gak penak. Lah ke wong akeh kono kae akeh. Ayo kalau enggak gendokan ge mangan. Ayo. Kan ndek kono lho, sakjane yup. Boloku yo anakku bangga papat iki liyane gak libur. Mbak Srine karo Mbak Egane diundang. Aku kata mencot iki. Aja watuni lho sing garan ngedeni. Lah iya. Kita di sini ndak watu-watu. Ayo longgo nek kono ngeses. Ana golek sing rata lah, mosok.
lewat iki rono. Ya no, kae kalau rono kan bisa tapi lewat kono to nyebrang. Tapi iku banyu iku. Hotel lewat banyu. Halo guys, kita ini kali. Mana kali kan? Kali. Kali mboy kali watu. Kali boleh. Rono dia kan nyebrang rono kono Ayo. Ya. Iya. Itu dapat. Orang nyelempet ya. Golek urang ning kene ndek ndi nek urang. Aduh. Kene nek mak mlaku rene wae. Iku lunyu iku, golek ning watu kan kene tah lunyu kok ya. Orang iwak ya. Golek iwak. Banyak. Iso balik ibe bangun omah. Yo aja. Astagfirullah cemek wis kapok wis. Kanane aja nang banyuan kok ya kapok wis. Kapok wis cemek wis. Kapok. Kapok cemek. Golek emas ngono ya. Golek emas yo. Kok iki tempat nganu kali ya. Golek watu ge kosokan iki kok enak ya. Lagi kosokan apa iki? Kayak omah. Iki nganu Mbak Win iki. Apa? Iku jenenge hosi ya. Oh hosi ya. Iya hosi ya. Ini Mbak Win ini kita Mbak Win. Iya hosi dak awet. Iki lho, enak dipangan. Barang larang iki. Hosi guys. Golek hosi golek urang. Oh iya iki hosi to iki. Hosi tok ah. Gomo terakhir. Apa wabar? gomo le enak dipangan ora Nganu ngiler ah. Ngiler apa jenenge ya? kelet dah. Nya wae nggawa nganu nggo cokil. Iya lah iki ono kilo iki lho gede. Tanganmu ngurus kuwi. Ya wae nggawa tang cokil. Ah susah ayo. Golek nggon sing anu. Itu enggak. Ini enggak rapi lho, Bro. Ndi drone? Lah iku kuwi. Terus musim musim mudan rene nek cedhak ae kok mlaku rono. Ya. Musim mudan kae kok. Penting wis dalane guys. Lah yo mek dilut ae kok mlaku kono teko. Ini digawe gitu. Wes garing iku. Adil nih Rono turun kono ini yo. Ning ndi? Kono iki dalan yo. Lah ben karo Rono dhewe. Dalan gede iku. Heeh. Apa ndek nisore kowe, Mbak, longgo kono? Iku diresiki longgo kono. Ora pinggir kon nggih kali kono to, nggih bar nganu nggih ndure watu. Maksudku. Kono kuwi. Heeh. Mani. Golek sing foto. Iku tarone. Hoi. Dilalap. Ada golek gawe mangan nggih pinggir watu kono apa nganu ning dhuwur. Iki Mbak Nia lalap. Alah kok malah lalap iki. Ayo. Iya. Golek lalapan toro iki lho. Lah iku ndure sampe niku. Toro, garing-garing. Tuwek ireng androne. Garing. Iku sitok iku lho. Endi to sitok? Iki yo cilik ala wis ana pete kok yo lalapan ngene. Pete barang ta? Pete iki. Aku lah pete. Kok tembus kae mare. Iki lho nek gede iki mbok iki sampe iki. Golek panganan. Ini golek panganan. Gede iki. Apa? Endi? Kok ae dipontel. Mbok kok lunyu lho, Mbok. Lunyu iku ngawur e. Iku gede-gede kuwi. Aku rek penasaran lho, Rek. Ya hosi ya. Iki to ndrone iki lho ya. Orang-orang gawa nganu utang. Halo, guys. Aku ibu Pak Jok kurang ajar. Iki lho motok lho, Rek. Iya, ana lunyu nek banyu-banyu. Ono, Mbok. Ono. Iki lho sing tak ya Allah lunyu lho wong. Iya kan melomot. Nah, kita Mbak Win. Gede, Mbak Win. Aduh, gede. Ini gede, guys. Ya, ayo nggawa kompor ini. Iku lho Mbak Win wis. Arep ora? Mbak Win wis. Aku ora doyan. Ada. Gede lho. Ojo langgo klek beracun, Jo. Oh, Mbak Win kae muangani terus. Kan kelarang. Lo larang kayak bareng-bareng kayak. Pas nang ndi kae? Awake dunmun yo. Heeh. Mbak ae lek nggo nganu ae lho, lek nggo kompor ae rene. Nek kene apa? Mangarang nggawa kom. Oleh kene bebas ah. Apa sing mulep ngene oleh. Lah iku akeh iwake lho, iwake cilik-cilik kae. Lah iki lho yo. Kae iwake cilik-cilik kae. Dipayak kena iku rek. Seser. Terus iki awake nang ndi wong? Teng golek lungguhan lho. Mangan nggih mangan ayo lu. Ayo munggah berarti. Ora golek sing kayu-kayu ndek kono liwat endi yo? Lah awake mang lho nyapu liwat kene soro-soro liwat kono yo kene. Munggah. Ayo tak tulungi wong sakit gedene wong. Ah saya wong mang napa wis soro-soro liwat kene wong liwat kono yo kene iku. Pinggire kali kono ya koceh ya rek. Ya.
Nek kali ndi kono mlaku rono kan aku rono lah anak pun munggah. Lah terus piye sih? Pancene Pak Ijo. Demen pemen. Kono karo kanca-kancane ayah. Manut mboke sana. Lunyu lho. Manut. Copot. Batangnya apa? Ayah apa? Astagfirullahaladzim, ya Allah, ya Allah. Ah, ya Allah, lunyu lho kene iki. Ya. Gone wae. Iya. Hah? Gone gede-gede ya. Iya. Ayo ben go kompor ini. Wih iki kodok meneh iki, guys. Ya Allah, astagfirullahaladzim, medeni kene oke kodoke mati lho. Kodok ora medeni ya. Oke malah. Lah ngene iki lho Mas, no iki petualangan iki. Tahu petualangan gawane sambruk. Pindah mangan ning watu-watuan nih. Apa? Iki apa? Yo ayo. Lah yo ayo. Waya musim udan kono ana banyune, lek ngene iki ora ana banyune ta? Ono lho rada rono mbaknya. Lenggon. Berpetualang ki, guys, berpetualang. Apa? Wah, yo iku akeh iku. Tapi lek isone yo iso njukuke tepak ngene iki tepak garing. Lah nek enek banyune yo gak iso njupuk lah. Yo, iku rada-rata. Kono lah rada-rata. Iki lek musimnya koron dini. Hah? Ya nang kono rada-rata iku. Ora nek koyo. Oh, itu pelampung, guys. Iku paling golek kerang ayo. Alah mangan aku. Mangan sik kerang. Cemek Kerang, guys. Loh, iki kerang enak iki. Ya wis iya. yang kok digomol engko. Aku golek kerang di pinggiran kene pas kene cedek to. Ya orang nggawa sendal ya Mang ya. Aku batas plastik ireng. Mbok ki lek usune lamtor akeh toro iki. Yo. Lah iku garing-garing kok. Guys, kilo kitane lagi. Soale kan wis anu. Diper kloso sik ning pinggire kali. Enggak nggo plastik ya, Mbak? Enggak boleh. Kok cemek iki kok. Alah jemenge ora apa-apa dikumbah nang kono bisa. Ya aku nok resek ireng-ireng ya. Ya kene lah dicemek. Ayo duwe. Lah iki nek kene. Iya, dikelemek cemek. Lha iku kok cemek, Mbak? Iku nek sapa anyar, Mbok? Ora iki ki mbokku mau kon gua tak nggih. Bolak-balik ya, Mbak wis gak roh merem pas. Jemek apa ora? Ya sebab wis cemek lungguh ya. Kok ae wong kita nek kan lek teles kumbah pisan teles pisan. Lah yo gak dilemeki plastik sik ya. Lah yo, jemek iki, Mbok. Iya cemek iki. Kamu pula wis garing. Cemek ora udan kok. Kilo. Wis arepe Yo disegrek to. Heeh. Aku sing oleh teko ndek kamen kae. Nion joko ndek kan. Lah aku tak kaya atus. Daripada awake engko. Aku ora nggo lajeng. Ini. Yo. Ayo aku gowo. Iku sampean anu sik, Mbak. Yo dilemeki ngene. Lah kok mak kisare mak emek opo ki kisare? Oh iya. Panganane ditoto semua. Sik to. Kok jiwane wong iki Karena kok gak dipikir. Yo yo ditoto. Yo yo. Ayo saiki. Lebaran kedua. Ya, gerak. Wah, apa deh? Terima kasih. Sumpah apa deh. Kene lho, Mbak. Kene lho. Ya apa nih? Karep. Ya wis iki Beberane mek sitok ta? loro.
Wong apa to njaluk aku tak jago sampean kok. Kancan itu jadi bener. Ora maksudnya gawe ada tas nih. Kita ora usah lah, tasnya ora usah lah kok kayu bener. Khusus tas. Kono kok digawe khusus tas. Kono digawe khusus tas kono. Iki wong cukup panganan sik salah. Panganan sik tok sik tak tokno sik. Keringetan dong aku ngene dulu yo. Ya aku keringetan aku urung metu keringete lho. Terus penak nongkrong kene lah isi ora panas ora udan kan penak to. Apa? Gorengane sapa iki? Gorengane Mbak Oli. Mbak Oli yang goreng opo? Gorengan. Pada kudu diambang, pokoknya kita kurang keombok. Makane. Ya. Penak isi ya. Ini tak panganane nggih biru kuning-kuning nggih. Wis tak noto. Noto HP ini sih. Sejalan untuk healing kemana-mana. Bener kan enggak ada planning kok. Alah rusuhe telono kan nek kali engko Dari ngumbah kok. Bani. Oi. Kompor. Nggawa kompor jare. Enak ya nek kene karo nek nganu ngompor-ngompor enak. Mambu kan di tengah-tengah kayu kan kae Mbak Win. Enek banyu, enek banyu Mbak. Iya. Enek kerang kae kayu, sing kayu ke tengah-tengah kae kerang. Nggawa kompor, nggawa nganu. Dol jambut nah. Lah piye yo? Nih. Banyu. Lah opo? Banyune kuwi banyu. Oh bagian nggo banyu. Kita gagal planning. Kita mau udah dibanting ngono lho. Banting. Perjalanan kita. Ya Allah. Mlaku. Lah padha. Iki banyu iki lho. Kali aku Ya plok-plok iki lho aku nggo sak mene lho. Mbak Mia, iki lho ta. Amo. Kayane lah. Iki seru rupane genah ngono rek. Oh aku yang nggawa ngenekan barang kok. Oh lomboke akeh wong. Kayak sapa? Namanya lombok apa bali? Akeh. Kuwi iki aku sing tuku iki. Lombok yo akeh. Akeh. Sik ngecak nilik iki. Kene mbane ketok kaline, nang kono lah ketok kaline. Lah kan kowe kaline akune wite. Yo kaline. Tok nih kabeh panganane. Ki makan kene sik isek. Nek berempat biasanya bersepuluhan lebih. Sekarang berempat. Nih iki kepalakan nang Mbak Ni, Amet. Oh, gimana jalannya deket-deket. Mbak Ni, Amet panas. Ya yo. Aku bawa kopi, guys. Nanti, iki nang gak daerah ku lho, Beb. Endi yo? Taitam. Yo meh jurusan Taitam. Taitam. Aku mlakukan ngene terus arek-arek ngenteni aku tak konteni Taitam. Dadi ini iki Taitam. Aku mesti nanas sisi. Kali aku. Aku mau pipis nek jero anu karena ora nek kamar itu, Beb. Aku mau pipis nang hutan, ngerti yo. Mini tak kon ngawal. Halo, guys. Sayang. Kene ndi? 4 minggu kita kumpul, 1 minggu ini kita pisah. Engko lek anu ku Jawa ya garing ngene iki ku cek akeh torone. Ya apa namanya gareng nek. Lha iki enggak di planning kok ora garing apane. Jenenge kita Orang dadakan budal ya budal. Akeh hone. Tapi sayang gak kompor. kompor wis mateng kabeh. Aku seneng banget nggo kompor. Saya ora masak kok jere. Ya wis ah. Gorengan kabeh ditokne ta wisan? Lah iki wis metu kabeh kok njaluk apa? Wis tak kabeh panganane. Oh, mbak iki apa ta? Wih kok ini Deno. Ampun Mbak Dena, thank you very much. Mbak Nia wong aku wis tuku gorengan yo. Ya ben kita kan selalu kaya to, Rek. Bro, lha iki lho none. Tapi ya loro ki ya. Emang sih to. Watu. Apa mau sore apa ini? Napa? Pokoknya Wong papa teruam. pokoknya nan watu. Beb, kita nih Iya, ketinggalan iki banyu ini. karena kita enggak ono jangan, Beb. Beb, Bagian kita gowa. nih tuh jangan. Aku mau tuh jangan, Beb, no. Karena bebekmu enggak bisa kita nikmati toh. Aku nggawa oplok-oplok, Dek. Kita blok-blok itu jangan. Oplok-oplok. Lah iki Iki apa, iki Apa iku lho manak minyak lho? mangkam tak bebek iki jenenge apa 02. Oh, iki 02. Kayak 02. Iki gedang sing mana tang bareng pangan wong papat. Bisa, guys. Tak godhog tapi tak ngetong. Enak iki. Hei, Wong bapak tanganane sama. pinganane sing anune tak bagi wong telu.
Apa nih? Aku ki Sate duwe kerang. ya Sate kerang. Aduh enak iki. Wis tak bentok nih. Apa Mbak Nia? Sing sampean kayak iku apa jenenge? 02. Tak bagi wong telu iki enak. Demene 02 yo. Opo? Iki awake napa dhisik iki? Buka jare apa pamerne kok gayane lho. Jare arep pamer ngono kok gaya kan. Iya sik. Oh, jare arep pamer. Lah kalian sing pamer terus sing kebar aku mbok dikei videone ngono rek. Iya, soalnya sing video-video. Bokongku. Ah, bener dah. Kamu gelap nih rupanya kok kayak Gak ketok. Gak ketok sing ketok Halo banget. guys, maafkan dengan lambe yang sangat bablas tanpa rem. Karena amplasnya wis entek. Ya ampun iki opo iki katanya. Papat lho. Aku tak listrikan yo kancane listrikan aja. Jangan ku sene ta. Ya ampun kita makan pinggir. Ya Allah iki nanas turane iki monggo gawa gur sakmene iki. Aku ya. Makasih tak gawe sarapan. Aku luwe. Makasih tak gawe sarapan. Ternyata nanas turane. Iki lho Mbak aku tuku jeruk. Aku ya nek Mangan jeruk ae. Lah aku mang aku urung sarapan luwe ana nanas tak pangan dhisik lah engko wetengku peri gitu, guys. Lambe yang sangat bablas tanpa ring. lho kok paiku. Awak aku kok Nek Jaya dhewe nang kono apik, Bra. Delok lho apik. Ayu, Bra. ayu lah. Ayu, guys. Nih. Untune Bra diripan. Ya untune dirimu. Kepiye to? Nih jalan anune Mbah, enek kocone. Lah Pak Jalil bentet to kancaku. Kocor ayo. Kene lho nih. Ah, iki kocor. Wong ngerti apa mangan. Oh, bengesan. Kan ya lucu, kan kok benges mak ngelawuh piye. Ya Allah, panas. Ono tahu tempe sih, Mbak. Oh, nang ndek untu iki. Iku menganu nih, ane apa? Imbuhe iki lho. Walah. Tak imbuhe menang tapi. Oh, mak utel niku enggak barokah lho, Mbak. Apa diutil apa? Ora diutel, mah imbuh tahu iki lho. Oh. Iku jangan iki lho. Goreng tahu goreng to. Padahal aku duwe tahu kuwi ya. Nah, aku tuh ngomong iso cuma hampir kok Iki aku. wujudnya nang ngene iki tapi iki legi ora, bukan. Karena wujudnya elek. Mbak Indri iki. Iya, tapi kan tak open tak open apa? Ini Mbak. Enak. Kulkas. Iki lho Mbak kayak madu nih Mbak ya. Ayo wis ngene nyantai karo turu-turu ya Allah ya Allah. Mangan kok turun ya. Koyo ngono aja awas astagfirullahaladzim. Apik ya Allah. Iki sepucuke swarga. Ada sampah nih iki. Cek go golek. Mang lo enak Sampah plastik sampah. Mangan ora golek. Nih Apa ya? lawak ya. Padahal iki ndualu lho, tapi masa didang to. Terus bar didemne to. Ora lembek. Keset ya. Kaya Makasih Indri. Dri makasih Dri lho. Jangan sak Katanya tahu. enak. Thank you very much. Ojo aku melok mangan. Sampai. Kan ora sampe dadah to. Tangan kan lo. Bukake kurang apik. Matur suwun. Iki gong iki. Iki gawe deno iki rek, tapi mangan sego sik wis ora kepangan kok mangan iki. Lagi mau apa tuh panganan sama mana jam. Iki apa tuh, Mbak? Kok pindah Kita mangan. gawe dhewe. Wapi luas ta enak manuk-manuk. Mangan lho gong, mangan dintelek cerot apa wae engko. Oh iya. Apa itu? Entah. Sing Cuacanya jan mendukung kok. Ya sini modele munduk-munduk ngono. Cuacanya jan mendukung. Iki keplenek rek. Mbak Deno iso gawe iki. Gawe nang telu karo iki lho, tak gawe iki. Iki gawean iki tuku, lak tuku wis koge. Kan nggak PHSM guys. Heeh. Gawe iki kadang gawe jajane. Cicip. Oke, jelas iki rasa melon. Ora. Mantik ta lasik mangan iki lho sih. Mantap. Rasa melon. Emang korek. Tak pikir rasa tembaknya. Wih, pokoknya ngarepmu. Beneran mbak kimchi. Sing kayak kimchi lho. Kayak apa enggak niku lho apa? Dong saya serupane abang cuku ning abang lho. Anu, Heeh. Yun Kang Yun. Aku nek tai wanonya apa golek nemui koncoku aku. Taiwan kok. Jam ora malah mbak ini nang ngendi kono? Pantai tak apa? Bukit Taitam ku malah mbak ini sing gak sok kapan-kapan aku. Kak Mbak Sri ngomong apa? Taruh sawang.
Mbak Lip. Mbak Tri apa sama? Wah, Adikku Egi. Ayo kok terus bisa diri. wah segernya. Segernya itu. Ya, ya seger memang. Ini kertas minyak beberan kene ta kita. Iya. Mas lagi mau cari pamer makan tengah mau. Wis sepora wis. pamer no. Wis di video. Wis di foto. Baik di story kan dibuka ya. Lagi Ada pamer kok ya, pamer aku ya, pamer. Di makananku ini. Delok talah story. Makanan ini ngono ya. Ya aku tak captione anu melemu berempat tok. Sing lemu aku karo Windarti tok. Lah iku wis fakta iku Mbak Mi. Membuktikan adalah gemoy itu adalah imut. Lara imut ya momot. Sing lemu aku karo Windarti tok. Enggak terlalu jauh hidungnya enggak kelihatan nih. Enggak kelihatan kabeh soalnya. Orang nih maksudnya nang ngarep kono namu enggak jelas berani. Hah? Lah nang kono. Tapi ngarep lautnya enggak ketok kali Oh ini. iya, intinya mak ngomongnya mak pikirnya kali lah yo. Kali ini kan ketok loh. Kalau lan kono kan malah ketok anak ketok. Di sarak ta pengen Pemandangannya kan api. iya bawa kerang gitu. Di lalapan. Tidak dihone juga. Hap kok baru. Si kan iki kita boleh ini tak enggak pakai kaki, enggak pakai ini. Loh anak yuyu cah, yuyu. Ya piye? Yuyu cilik. Anu. Balane Aja dibuka ini engko lek enek udangnya. Iya enak udang enak yuyune cilik. Iku anak anu. Kerang. Anak compel. Ndi kimchi iki lho. Kunci. oh aku kimchi. Iki ana ta? Enak-enak yakin. Iya iya ngerti lah. Jagung kan emang ana kunci ana. Kuncinya kan enak kalau Tapi mateng kok ya jerone ya. ora mateng go mulih. Oh, goreng neh. Rambut iku lali ta? Doh alah, tak kira mau tisu. Dia kali kayak lo. Wes, Mbak. Terang lucu ya. Coba dak iki mlakune ya. Lah kan gedene kok ndi kayak kali ini sapa ya? Codek seneng aku asem kok. Mari kene gak mlaku rono. Kok ora seneng mlaku-mlaku lho. Lah makane ya coba dak iki bae kan karo ya. Oh, seneng aku. Sewenang itu wedek, itu udah sewenang dia. Lah iki Lah sing gak seneng mlaku-mlaku iki. Ya ini jane sing oh. Lah apa ditawarin ndi, Mang? Ayo Mbak, mlaku ngene sampean. Saya mau mundur. Aku ngono lho mau. Ayo kok langsung mlaku nang pandi, Pak. Jo. Ngono tok wisan. Kangen Mbak Win, iki delon lek wegah. Tenan. Jolang. Lah tenan to kalau rungono. Wis kangen. HP ku mak kok nanti. Tapi nglawe mlaku bakal ngetot guys. Wis tak kei lho Mbaknya. Wis tak kekno. Mari ngetot marah sambat wis. Kae kok koyo aku nang Windarti. Aduh yo. Wis longgo tok wis. Nang ndek pantai wis longgo tok wis aku karo Windarti. Sarung tangan. Golek bintang, golek apa Ini beber nih. Sarung tangan ndi, Mang? Kita foto-foto wong iki. Aku karo Windarti Mbak golek Win, nyo. golek bintang, golek apa wis semuanya longgo sanguk-sanguk. Iki ndak seroto karena enek Ya, paham. Nenek watu. panganan-panganan sing cicing di mulut di. Ayo dikelompokno dikei gorengan, dikei lawuh foto maneh. Potong hubung disi foto HP ning sing warung. Ayo. Guys, Sego. Alazim astagfirullahalazim. Mbak ini urung ono sarung kan? tapi mang tak siseni. Mbak ono sego goreng ku lho. Ya sego goreng. Dilebokne. Yo ngene sithik sembli sithik, mana sego goreng sithik. Tau nget to. Ono lho api. Sego tak Iki ape mangan apa dihiasan sih? Tumpla wis. aja. Oh ya wis toton. Bareng ngono kan Oke. foto. Iki bener apa ora? Ki kok numplo apa ora lek gawe lodeh? Lodeh dipi ya. Mbak Olip. Ngene nih. Mbak Olip. Enggak, lebokno nang kene nggih iki ae. Oke. Ya. Tak lebokne nggih iki nganune. Foto niki lho. Oke, masuk. Terus ndek ndine Ya. Ya. Eh wes ah. Yatim itu. Ya, Kurang titok. Gek arep nyapu. Lemenu. Wis salah wong iki kita gawe tumpuk. Iki jangane dilewer. Ora usah Tengah jangane. ngene nih. Duwe marah jangan. Mbak Win iki lho kropo iku. Wes be aja kabeh. Wis aku meneng ae. Wis ah. Aneh, Bro. Kok wakan sih nek sego goreng. Iki mang kumpulan ya. Oke, serepmu wis. Boh. Aku mbok golek Pak Wen iki nek urang.
Astagfirullahaladzim tetep bengi ngomong. Ya Allah nurangi barang. Iki kok gak ada jangan kuah kene. Kuah iki. Apa ndine? Toro, Mbak Lip toro. Ya Allah wae iki piye nek ngomangan aku. Toro lho. Mbak Lip. Torone mang ndi? Mbak Lip dikekepi kaya. Iku lho tahu sing tak cuwil mang tempe. Torone mau Mbak Lip. Iki kok dua kok Iki engko dia nggih hiasan dhuwure plenik-plenik. Sego gorengnya ra ketok lho, Cah. Lagi gong. Iki jangan di tengah iki kok. Mbak Lip, torone kok icak iku lho. Coba kae. Oleh toran. Ndine. Ayo buat telu mang iki. Iki gawe syarat tok. Jangane dipenu ning tengah-tengah kene ngono. Wis pokoke. Iki kendoran iki. Lho kok ireng Mbak Win? Ya berarti yo pancen wujude ngono kuwi. Ora sak sanuan ngene lho nek gurane iku. Ora sak sanuan ngene lho kaya wong berkatan ngene lho. Wes, guys. Wes iku sik mbok tambahi. Iki tok esek ya apa akeh iki? Yo. Jangane jiko aja duduhe dikrekep apa? Ampase tok ni. Ya cekekne Wes enak, Mbok. Ya duduhe Kene kari-kari. lho keri-keri. Astagfirullahaladzim. Wali, kena seneng. Wah. Enak latine, Mbak. Kok latine Mbak Win. Enak. Orang kok tisu aku wis beler-beler iki. Tak kondisine tak lapne apa ni? Ya tak tulung nih. Lah iki lho tulung ngono iki. Wah, bukaan kamu gue titik lagi ketok. Aku fokus iki kaloke Mbak Win. Lagi bagus udah. Anu ya, rasa maksudnya bumbune ya. Kan kena dipane. Kalau Mbak anunya gane Dibuka kabeh nih jane ini kono. sampean. Enggak dudu wis ya, dudu wis. Tak kasih ketok merongos kurang. Wis tak omong. Dudu wis disaring sih. Iki kerupuknya dibuka apa ora? Engko sik kari-kari sik. Oke. Iku wis aja dibuka wis. Enggak, Bu. Iki jelek kene. Oh, Ini Wis ana dudu wis apa? kari-kari jiko sik santene. Santene. Ya Allah. ya Allah, abang biru. Karena enggak masalah kita tunggu jangan. Iki nganu iki lalapan, guys. Ya. Oh, wis aja akeh-akeh ora tak yo apa. Lalapan ya. Aku seneng aku. Wes. Wis arep. Wes, ini sampahku. Sampai sampah. Apa nih? Sama nang burine Mbak Nia. Apa meneh sing keri? Wes. Iki apa iki turane sapa nek iki? Roti. Turane pas. Ora turahan Mbak wingi diris. Ya ngerti pokok iki turan kan? Ayo ora turan untung ulen lho ya nih ya. Ayo mangan rek. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Apa tak raup nih kira Ayo makan sarapan plus makan siang wes menikmati. Tak meneh kayak wong papat. Rencana yang gagal tapi kita nih tetap jalan di dekat-dekat karena planning anu iki, planning mendadak ngene iki. Mbak Nini iki wis mati. HP ku kok muni ya? Mangan Oh tidak 6. Ya, Lor. Halo. Ngeta hitam mau ya. Ngeta hitam. Lah jaremu karo Mbak Eni we. Awas ndlower. Engko nek tekanku. Ya engko engko sore ae ketokane apa ada apa? Kau kangen sama? Untung ae sak awakmu gowongan anu iki kena jajak kali. Enak jajak kali. Oke. Bye. Kan nek jajak kuah. Iki lho anune. Apa-apa. Nek kuntilek lho nik mak koyo blok tok wong. Rupet buka lah anu saya enggak habis. Tunggu bangsa. Nah, jangan. Jangan enak, Bro. Kan tuku lho. Ini gelondong Kak Pelawah. Itu nggih mata kita banjernih nih belum nangkap udang. Jadi gelek kerang. Ya kok emang cuma rasa awan aku kali awan. Alah wis. Kayak isu mangko. Oh jenenge ora planning apa rene, betulan kok kene yo. Saya moro-moro sore ngono kok jare. Soro. Betul soro apa nih, Mbak wis. Lah moro-moro lho. Ya ilah. Saya tak teko kene kok sore wisan. Kok sambelan iki kon iki aku. Orang aku mlaku orang golek kosi.
Wis sore. Tapi kira si awan jam piro? Jam 12 ngene. Wong biasane ade kumpule jam 12. Jadi mau jam 2. Yo. Tapi cuma kan jeneng lakone kan mak dhewe lho. Kaya kono. Lho nyawang kalau. Ada mbuku kok. Wis tak ali ae lek. Ndi? Kae. Tapi penak mah. Ini enggak ini kan ya. Enggak aman gua balik. Mau tuan. Bukan ban. Mau tuan ini. Aku nih nggak mau dong tahu mana jual. Apa nang kene iki mangan? Pas di sini kok pertama mbaknya kirim rene kae. Ya kok mbak ni yang kowe tambun apa? Di Blitar akeh dan anu Mbah Man ben sawering gitu. Aku lek mari kok pulang iki. Ora bapakmu. Aku mangan sembarang kali iki nang kene iki lho doyan sembarang kali. Biyen pare ya ora doyan nek doyan. Aku ben bentar. Tapi sing aku sing gak doyan iki pangkahe gedung kates aku. Aku enggak. Aku wedes gitu. Jadi oblok-oblokmu kan di tukunan di. Tuku deh misal omah. Dan rasane. Langsung. Rasane ya oblok-oblok. Udah aman. Masuk rasanya kate ganti di McDonald. Ini enggak apa. Wis iki gundeleng nih. Ora ngajak shopping. Kurang asin ya. Asin deh. Asin enggak karo niko. Iya. Malah mangan gocok wae rane apa-apane. Kamu tuh kok ora asin. Rasa lah nih. Misal omah gua biasanya kan urung ngene sih kan masih kos-kos kucing. Ana apa nih? Ana gini loh. Ana kari. Terine. Barang terine asine enggak agak kroso. Tapi sing gara-gara sedep asin kan terigu malu. Tapi terus di sana ada kok enggak asin ya. Atas. Terus nongkrong itu enggak. Ya tapi kalau dari gua dari Indonesia kok pahit. Enggak ya enak. Oh berarti aku Enek macam-macam teri. Wong terus makan kok teri pahit ngerti hidup pahit banget aku nih. bilang enggak seneng. Aku seneng nyambel entah ngono ku Ya pas mangan teri pahit kan hidupnya kan pahit banget dari itu pahit. Mobil pariwisata kok kono kae. enggak ada potong kakek. Aku sampai lagi. Tapi ini aneh aku sing enggak doyan ning Indonesia gue nang kene doyan. Tapi sing enggak doyan enggak doyan nih. Enggak ada. Kita pokoknya kita iki lek nang kene to panganan sing doyan nang Indonesia mending gragas. Heeh. Ngono. Aku gak pedes kok bangga. Ya lek Aku Kan ndek watu koyo iku ya hosil ya. iya. Itu aku nggawa amer kena. Iki kewan aja mangan. Kewan. Loro kabeh. Enak nih kalau dipijeti. Iya watu. Iki nggih apa senam sehat nih. Yes, nyuwanta ya kene penak ya. Iki enggak matematik. Lungguh ngene iki kayak kamu mati alam koyo. Mati alam sing apa wae nguasno gunung-gunung apa-apa ngono. Manuk-manuk wis keren. Alah manuk digolek. Wis manuk. Ini kamu sintawangnya pas ketepane manuk miber. Wis iku pas mangan. Ada nih, ada manuk. Jadi manuk wakil lho, guys. Lah pengen peten mletus lomba iki. Lomba peten. Apa kok ini anakku kemes. Ora arep ya? Ora doyan nek sing ta. Oh alah. Iki tak kae sing mateng ya. Wae. Kelo. Ini doyan sing ta. Sing mateng. Iki. Aku seneng sing mateng. Enak tetep. Wis mateng koyo ora kepeteni. Kan rasane lek ya. Kok ini doyan sing mateng ngono kok. Ini ya. Angel ya aku panganane angel. Ora angel njen jeneng selera yo. Lha iki wong angel wedhus enak ra dipangan. Yo. Wis apa? HP sampean tak gowo mau. Oh ini, Mbak. Ya Oh, apa tak gowo apa sing apa golek hosim yo. Apa nih? HP ya? jangan Kotak. Nah, itu kok. Enggak.
tanggoke Mbak Mer tak napa? Tuku kae. Heeh. Kok kadang anu. Kan tak Mbak libur kan tak foto Mbak balik. Oh, ya aman gak ada kego mang ya, marung mulai kon gowo. Ya pengerti apa nang kene. Tuh ada kan Dani kek. Lah kita ya pengerti ternyata jadi tidak jenil nang kene. Jenenge wong enggak ada planning. Wong dadaan. Ya kayak ada Indonesia ini enggak strawberry banyak planning ternyata kono yo arek strawberry. Delok tanduran-tanduran tapi mas wono. Kanane ya lewan di planning iki kadangnya akeh sing ngebuyar. Mana langsung kayak buyar ini ngono wae enak. Iki gampang gak merenan nanti iku buket akeh milih-milih. Kita milih buket iso apa apa. Mlaku rono hangsang ya kena, mlaku rono ya kena. Mulai nang Mbak Nia kono ya kena. Wangi meneh. Sudah mau nengah. Enggak komen blas. Ngono mah. Oh iya ta. Ya, ndak karo. Apa mlaku ini Mbak Nia kok kena. Lah nang Seoul iki nanti. Nek ku mang mlaku jurusane sik oh iku mang. Aku yo rong. Rono iku mang. Aku ya aku enggak ada sek om ndi. Paling nang di kafe defer apa jenenge? Kafe dekor apa jenenge? Apa iku iki? Kafe dekor nang Desa Roma. Kafe dekor. Orangane kok Di latihan iki ini. Doyan aku, tapi aku ya enggak kayak Kok kalian enggak ini membaca dong terbang keren. Orang sekone ya. Enggak kita kok enggak iso marung iki megane sekone sok. Saya pikirku kok marung tuku lampu ta tuku apa ngene Mbak Win. masih awakeh. Sekone sik. Cuman Nang kene marung nendi kok awake. Nek mudun. Nek mudun ndek Sawanho. Ya berarti ya coti mudun marung teh. Ayo coti mudun nang ngene. Apa mang golek lampu? Tapi enggak balik bikin bahas gak langsung. Mungkin bisa loh. Wes tak panganan Mbak. Aku nang Hebat no pinter no. Lek cinta tambah pedes rek. Enak. Wan aku sentek Mbak, apa enak sing titipan anu. apa nih teh? Krepek pare. Kira apa nih sing teh panganan sing ngarepe mripat. Nek kan tak wihan. Wong sik goreng iki repot ngeten. Aku mbote ae lah ono. Anak Bote iki karena sik awet buat sampai apa sih? Ada udan. Udan botene iki gemek nek Mbak Wi Mbak Li. Iya. Nek digorengi ora dadi apa ngarani yo. Kan like kayak kene ngonyeh nek apa? Kan keripike enggak enak malah. enggak garing. Enggak gurih. Enggak terlalu garing. Tadi lembek mengan. Malah enggak gurih dadine apa? Malah kayak keling sirupan bening lho. Tahu kan keripik sirupan kok tak bening ngono kae. Kan kok ora nek rasane gurih. Ngono lho. Aku kayak anu apa jenenge? Acara apa Mbak Win mau? Mbak ulang tahun 70. Ngabukannya minggu wingi nang. Marono wingi bareng wisudan anake dadakan neh. Ini sekalian karo merayakan ben rame ngoten. Wisudane anak cincang wingi ku sing ngeceng cincang. Mengerti Balik nanti kakak kanti enggak balik mangan. Kalau kanti yo. Heeh. Kalau kanti kan nggih kono enek apa jenenge? Apa jenenge? Enek kurak apa? Kerang. Apa jenenge? Kul apa jenenge? Kok apa? Kol paling ya. Kayak enggak wong kan gak ada kol ntar ngono kuwi to. Enek aja bilang yo. Balik aku udah salen. Apa katokan to? Ya den kok kenapa pas geduknya Aku kan. gak boleh iki. Aku boleh lagi. Aku ora. Aku ya enggak lagi. Kan masih tadi panas iki. Oke panas iki. Gua ulune kan ya ulune mana. Nek dicopot iki tekku. Untuk lek boleh digawe. Aku sudah lupa aku sing ngenteni. Kok salah kono kok wedi ya. Boleh ana kewan-kewan apa nih jero. Ora lah, pinggir kene lho. Kayak wong arek-arek sing golek kerang. Nek kono oke koyo wong golek saiki taun ya. Apa Mas? Yang kok melakukan rono apa? Iyalah. Kayak suara kira. Wis arek itu ngomprok dilem apa jenenge? Lu jangan sik akeh. Berarti saat dalam ya. Nah iki tengane sak. Iki gembira. Nah duanya itu oke. Mangan buntel ngomongin gembira. Lah ya mulane kok moro-moro sore. Wah. Tunggu ledeng nang. Iki wis jam 12 ya. Wala. Kok mlaku loro kok urung-urung mlaku sore aku. 3:30
setengah siji lho nih sian. Ade mergane Oh, kan. di planning jam 4 mangane. Iya. Kalau ngono ojo Pasangan alarm. ojo bengi-bengi. Oh, jam 4 mangane. Alarm dibunyikan. Ning kok kan arep mlaku apa anu kan enggak Harus dipangan tek nih. Nah, dunia jam 4 kudu mangan lho ya. Burung mari ki lho san. Mangan alarame munine mangan. Kan alarm suara muka. Mangan. Ben ojo kesusu-susu. Bukan tapi mlaku mulai cepet kok. Kan jam 4 mangan, mau kan ambek nyantai-nyantai ngono kan. Iki Nyong Pak bis awake nang ndi iki? kono mau pinggire Bang. Di tengahnya tabrak. Enggak masih koyo ora ana came. Enak lah. Mbak kono. Enak banget. Buket yo komen Mang. Aku pas remu yo. Pas benok kan. Tapi kan masyarakat banyak tapi nanti ini santai kita awan kali ini kan abang apa Kan apa lungguh ada pas kan kami. Lah lorane sing moro yo an sapa ngerita berempat golek planning dhewe-dhewe to yo. Bayangkan nganu enggak anak sing moro. Lorane moro titik ra libur, tutek ra libur. Mbak Tri nang nggak ndi? Julong perbaikan. Jangan ngarani apa ya? sapa? Turu-turuan ae enggak monte yo. Marunge isu-isu. Aku. Aku wis woro-woro Mbak. Sapa sing belajar sing ndi yo? Wis tak omong kabeh gak libur kok. Aku ngomong enggak, sapa Mbak Yana lho wong Cokolio. Siti anu Tri Iku Mulyana. Karo karo manggil aku budal. Wah, sepurane yo anu planninge beda meneh ora aku ra nongkos BB yo Mbak gak apa-apa. Kan dadaan no. Wes sing nang ndi ya? Nanti kemarin masuk nang kos BB ayo nang hitam ya. Boleh cetak-cetakan. Ngaku rasa. Si orang lho. Hei, kula ho. Saking 02. Wis mana aku wis aku. Mangane kita Pinggir susah. nang kok neh. Saya mangane kita susah. Napa Mbak Olip. Aku mangan tapi Mbaknya. Tapi susah mangane iku ra lembut ra Iya. ketok mangan karo kowe. Nah, kene iki yo anu bolong, jadi bolong angel. Nek kowe bolong nang. Loro karo. Dadi aku nek Kene tok. Udah aku sing kene linu. aku nek mangan bayi iki alon-alon banget tidak kecokrok pas anu nih. Oh, dia mau ning manuk. Manuk. Bapak mau dhuwure mulai mak jerat. Kene yo ngono. Mbak iki mah. Mbak wong loro mah. Tapi tentang nang kene teh. Mangan karo ngene iki ngomong stres kayak Oh, merenungi hidup gini. Kan enggak nak cilik-cilik karo mas-mas ngono kan. kayak silir menyilir. Dilirnya angin, dilirnya angin. Pas nggone watu. Lho wong nyisen di pokok mak diel ngono ya sapa sing salah. Ya butuh nyuntuk hati-hati kalau kuntai barang-barang. Aku mah apa? Tapi sisene rada dhuwur kene to. Wis gol jangan butuh. Wis ora. Lah kene kan aman ta, Rek? Kan ketok mripat. Akeh kepiting kok, Mbak. Misal-misal Aku ora kepitinge golek apa kol-kol. Aku dene sar watu kok. kono lho golek nek kol akeh tak kok golek tak oseng nang omah. Iki mantuk no Karena apa? Hosine ya ora apa-apa lho Mbaknya. Tapi Tapi aku ora arep. Oh, sini kok digoreng karo ndek lho, Mbak. ya kesuwen dimplok deh. Goreng karo ndek kayak iya anu kae. Kodok bisa. Wah, kodok. Paling kene iki akeh kodok sing kena dipangan lho, mangan loro. Sapa sing wedi kodoki? Aku ra wedi ya. Aku ora wedi kilo. Aku lah nek kodok enggak wedi. Cuma nek kon manteni ra iso. Iya. Tapi aku pernah masak kodok anjene. Masak nang ndek. Kan ada kulana seneng lomban. Kadang nek kodok tapi padahal bisa ndak ini cara tengko raiku. Lah piye ya? Lah kok anjene ya wedi kan. Enak ya Pak kodok, aku tau mangan. Tapi belunge enggak oleh ra oleh di. Nek kene dapat ngkrek-ngkrek sak belunge. Indonesia jare belunge gampang rempo. Nek
kene delok wong kene puangane. Tapi wong kene kan wonge ora kaya kita strong woman. Ayo Jenenge pindah haluan. Iki tempene dilanui, sing ngantek. Wes ngantek. Gorengan nih padahal. Ih, Barangane wae. Pindah haluan teh. isik tenan. Tanganku tak copot iki lho. Mangan karo aku iki nek enak nek Enak kok rasa kunci. taruhan ora mangan bareng nih. Temben sitok mati iki. Aku sitok man. Aku enggak bisa. Enak golek. Ndi ngapa onderan tempe kok. Ditalan ini sing genah mbak enak kewane kok mlebu. Engko sik bar mangan sik. Soalnya ndek kene kas kewane mlebu. Ya aku metu wadah. Ya pindah haluan. Alon-alon kok jan cuma Aku mang Mbak Oli sik emang ngene. Wong wis tewe aku wis ning isor mbaknya. Luwe terus mari ngono. Ate mangan. Tak mangan kok ngenteni wong. Ndene ngenteni dadine karo Nah, kok yang paling Lah gak aku ora delok sampean sampean gak ono lawuh to. Ndek toko Indonesia iku ono sego mbek lawuh sego lawuh ngono ku lho, genok lawuh to. aku metu Terus aku mlaku Mbak Oli pas telepon darine wis teko iku, nek wis nggo gorengan. Lah aku metu Mbak ora nek anu ta, jangane gede tok itu. Oh Mbak biasane nek pepes ngono kok ora. Aku wis WA aku. Nah, aku enak main kita. Enggak maksudnya anu lho, jangan. Kan aku enak main kita tak cukup iki lah. Makan aku mangan Sego lawuh tok ngono ku lho. Kodong, aku tuh ya sekolah Lawuh tok eno. Biasa lah hari biasa akeh. Biasane yo kan iki mung ora nek aku yo an. Enak kok jangan ngene iki mau tok. Lah aku enak yo kuwi tok. Biasane kan nek pepes gedang lho, kuwi ra enek. Biasane apa? Botok-botok ngono kalau. Sini iku lho. Enggak ono. Terus iku ayam. Malah aku jadi tawani sing ku lho, friseran kan. Friseran Iki seran ono, Mbok. Yo antep pilerene ngecek. Lah ya yang gawa kompor. Wah ya lain kali enggak jangan tuku friseran aku nggo kompor. Wah, kan ora ngerti arep ini. Tak toko sing ABC niku malah nok urung teko segone. Lek sing Gawa kompor sing cilik ae nih, aja sing gedhe kuwi. Cilik kan penak. Ayo katanya. Padahal banyak ya kayaknya kalau masak-masak. Kalau menikmati lungguh senuk kayak Ini ora ana Pak Sapam. kebaran nek iwak to, pancing lebone kompor. Nggo pancing nang. Ngene dikek kompor-kompor gluk-gluk dipangan wis enak. Emang tapi no ya, gede-gedekan. Masalah golek ho, saya golek kanu apa kuwi sini? Kuwi apa jenenge? Bener-bener terang iki enak sih. Ah, golek kerang gitu. Koyok Golek kol. Saya golek kol sepaket di lembut dioseng. Emang iso nyutike me? Iso ngemplok sut ngono ya. Tak nyutik kesuwen di Mbak Win. Kae lho Mbak Olip, kaya sing nang ndi? Video-video tipe srut ngono kalau nyawang kaya enak pengen aku rasane kaya enak ngono kuwi. Enak lah aku gane seneng kok dikelocot-cocok. Memang tak srut ngono mesti dincot to. Nah mbok sik kaya enak srut dincale kok Enak aja. enggak tahu makan aku. Apa enggak tahu masak nama? Enggak tahu mbok ora doyan tiap laut. Dek omah Indo. Oh enggak tahu. Aku lek dek kulon ku kreco sing pucuk-pucuk dawa-dawa iku, Mbak. Lek dek bapakan niku kuli ireng sing kul-kune kan gareng ngelu lek kul. Iya, larangane mabuk. Welu ning gas. Aku lek kol kuning enggak tahu masak nang omah. Kol ireng kan enak-enak di kandang golek ini terawin. Tapi juarang banget. Sekarang Bubuk banget. warek lho. Warek. Rupane ini aku tak mangan tempene. Ayo warek warek lho. Pembagian. Paling ngono mbaknya dimasak kuning lek pandekne aku seneng ndek aku dibumbu kuning koyo ayam iku lho. Nah iku lek pandekne adekku ndek kulon niku dimasak sak nganune Mbak, sak ampas-ampase ngono ku. Ya tambul lek ngaran lek Karo nyawang anu apa? Wit apa sih? Nyawang gunung-gunung. Aku golek anu tanduran. Nah, aku seneng nyawang-nyawang. Aku nyawang ini kono kayak kono ku lho. Oh iki air payau paling Mbak. Disangko dilaten asin ora. Lah iku soalé kan ono koyo ono Iki lho cecake banyu udan kuwi lho sik lagi. Nang laut. Kan nangise ho iku mau. ya paling kita aja. Kok ora nek panganan sing anu yo. Toro niki wayere. Kan tarane bayi pas gembel ngono yo. Ini gembel cuma wis garing ngono yuk. Ya aku kok nyawangi toro mbok ono nek sing anu.
Apa golek pucuk ta ora dipangan kaya wong Thailand. Nanti garing-garing kabeh lho garing. Apa? Kodok yang bener. Akeh kodok ini gini guys. Ora mek kodok kewan tok. Kodok. Anggo kan ada yang kira kodok Indo to. Lah iki sukmane kodok iki. Ya Allah, ampun dosaku. Mang Mbak Lip kok ono seroke di kono mang lho iwak-iwak yo akeh. Ya apa planning Langsung digoreng ngono kena ya. Digoreng garing. Ya Mbak Nia. Ya. Tuku sing iki lho sarek cumilik iki lho. Ya wis. Ya mben di planning. Emang lek oke sih cedek aja Mbak Lip kono mau. Akeh sebenarnya. Ya ada orang tirare nggih kene Mini-mini yo. yo. Tidak kene ternyata seindah ini. Goreng garing lek enak. Bawa Kayak pancing Mbak sampean mau. Goreng-goreng. Bawa pancing karo mancing. Mancing kesuwen, serok. Serok mau beras oleh sak pakai serokan. Gorege ae ra mbek serok. Rek sing Ini rano bolong-bolong. rege. Kalau aku duwe aku duwe nganu. Rok niku. Rokku sing penuh dengan jaring-jaring. Ganti haluan. Ayo kapan nih? Mbok kowe iki. Dadong dok ya. Banyune ngombe ra ke mari mangan kok orang ngombe. Ono anu nih. Mirek. Kok banyune koyo nggo gelas iki orang nggo Iku gelas. dimerongos nang kono kae. Kurang kok gelas. Ya kowe. Gelasnya jero kandang itu. Kawin tuh mulut. Ayo kita teruskan makan lagi kita menikmati dinginnya angin. Dinginnya air. Tapi cuacanya penak ya, ya enggak panas, ya enggak hujan. Tenang. Ya tenang ya ora nek ramene ya lho. Lah iya. Maksudnya ya enggak kuat. Musik Mbak, musik. Ya musik mbek lali kuwi nih beritanmu nih. Rungokne musik sing kalem-kalem slow-slow. Iki berduka rek. Enek ane musik kok ora legi ya. Apa? Ya ngene iki rasane. Kita mek seru Jawa nah. Jawa biasa ya. Apa nek Jawa biasa? Ora usah dicin-dicin. Ya bener. Oh nganu Mbak uyan-uyan. Apa? Apa? Marah cek ndang turu pisan ini. Gending-gending Jawa iku lho uyan-uyan. Artine apa poin? Kudu mak cerita. Allahu Akbar. Kanggen ngoyo. Netale uga wis muni. Oh iya nek, tapi sono ngoyo golek nganu aku tilah-tilah enak wong ora yo. Nyanyian opo arep setale? Mbok lali. Arep ora. Apa ku lho? Mebe. Cukup citoke nang mbek nini. Eh apa sih iki? Mebe. Iku nandi? Wayang. Oh. Dikai ikan ale tok no. Bulan 12 iku. Bulan 12 tanggal 31 ya pokok sampe nang Wayang ijono Kayak Mas wis. B ngene iki. Heeh. Wah ini kita wes sing cilik nih. Wes sing gede. Oh, dikai Iki mah susu. dikekno ngono. Aku biasanya tan dhisik tak tahu dikai sapa ya, Guys? Sampeyan ya Mbak Wi Ya ya. wis kekno iki tok. Kor apa ya? Kor ben. Sampeyan njogo sing koyo iki mele warnandi. Dodono nang kasire. Jagung, jagung. Apa kayak gini? Tapi aku ora mangan ngene anu, kamu Mbak? Kore Jono kabeh Mbak Nia wis. Saya aku gak mangan. Bluetooth mode. Iki ya sik ana kupone tanko ya Mbak Win. Yo. Iki nanti mben di kapan nek njogo dimakan bersama. Pangan dhewe wis balik. Wah, kawur. Lah iki olehku Mbak Mbak Win. Dimakan bersama nanti Mbak Win. Ya Allah, arep. Ntar arep arepmu. Kok cilir kok pengen turu Pak? Lah ya ngono jare apa yon-yona. Apa lagu Jawa apa ya? Ya sak lagu-lagune kon. Lagune Dini Kurnia. uyan-uyanan kok diwikur. Kan Banyuwangian ya. Iya. Kaping Kanggo gunung ngono. 落雨天， Kok Nini jogete ya Win. Deni Kurnia lagu anyare apa iki? Itu juga jogetan apa berduka iki ora. Ora lagune kalau iki kanggo kohang sing krasa. Sing krasa apa iki? Lagu anyar kan? Uyan-uyan, Mbak. Lagi berduka. Gak apa-apa wis kita adoh iki lho. Iki lagu lagu biasa wong ora koplo.
Apa Mbak Jor tuh orang cewek. Bang nang di sini kan Mbak Win. Kos mana nanti barane? Kene. Pokoknya. Ya Allah, taruh. Ya ulah aku bawa minggu lagi gitu. Aku tak kena arek-arek Iki ditokne pangane ini kira jajane jero kata. Pangan coba mangan makan. Ya iki mana dia? Siapa yang temane? Gorengan iki bisa dibuat iki coba tak mungkin nemil. Iya,
kena anak kucing ini. Mbaknya loro lho, mbaknya sepatu ono lho pulang kecucus. 我喺實習嘅時候咧，我就負責統籌香港首個零費餐飲市集，亦都係我第一次參加咁大型嘅活動。記得 Year One 第一次實習可以學到新嘢啦，對之後讀書都有幫助。我第一日到埗愛爾蘭實習嘅感覺係好緊張嘅。我記得我第一日返實習嘅時候咧，手震震撳電我都會撳錯掣，好似咩都唔識咁樣，會唔會俾人鬧啊？我究竟得唔得㗎？ Buka Chan. 喺實習嘅期間啦，咁我學識咗同唔同嘅人有唔同嘅溝通方式啦。同管理層匯報嘅時候咧，就要精準落重點，要聽清楚佢哋嘅要求想要啲咩。我慢慢學識溝通，其實係冇萬能 key 嘅，有時都係要轉下 channel 嘅。喺稅局實習嗰陣，有一堂 training workshop 真係幫助我好多。嗰堂講晒香港唔同嘅稅制，咁學完之後，我對報稅同埋減稅機制清楚咗好多，對我自己創業都有實際幫助。我本身係香港土生土長，喺實習過程中有機會可以去到咁遠，一次過認識唔同文化背景嘅人。 Suka mangan ini gini. Aku yang ngomel aku mau ini. Yung umiyo na. Coba tak ada rasa. Tinignan tinggal ko. Apa tak alin dia orang korupsi biwang dulu.
M Gusti. Terima kasih teman-teman. Asoy. 다들 준비되셨죠? 진짜 죽을 때까지 한번 싸워보고 싶다. 포기하지 마, 포기하지 마. 좀만 더, 거의 다 왔어, 거의 다 왔어. 돈 내고 봐야 되는 경기라 돈 좀 거둘까요?
Golek 02, guys. Bolong lagi. Bolong ya lo. Gak apa-apa banyune sing rodo. Golek 02, guys. Oke lo. Cara Pak, guys. Kayak orang gendra yo. Dewa sing di kayak koyo nggih kan di apa kan? Nah, aku waktu itu kan mendemi ya kakak. Golek 02. Dia mati ya san. Iki jerone nek. Oh, larang-larang ya. Mbak Win, labku ketak rupane kita enggak? Iku urip. Mati kuwi. Nek iki no. Oh, kok iso komentar sama Mbak? Mbak pinter omah aku kok. Ya sama tapi ora digawane mau oleh. Senengane guru ngene iki delok-delok lek gudi. Mbak Win dhisik nang ngene iki lho nek gawe kok. Ini ki enak iki. Oh, lagi iki mati ki yo. Iki mati. Enak iki lho kayak ini lho nek. Oh, Ini ki ngene. Mangkane larangnya golekane kan nggak kayu. nggih watu. Tapi bisa cilik kan. Wong gawa nganu wis gawa cokel nek cokel. Ganti yo anu nenek. Ini kan kita. Ora bener-benernya ya kok titim. Kaya kalau kaya akeh kemati akeh. Ning kono akeh lho, Mbak. Tapi level sampean ora sing gawa. Ora langsung gede. Ora ketemu sing gede. Oh, dia sembunyi di balik nganu watu. Oh. Oh iya, Mbak. Puncung yo boleh watu lho sak mana-mana lho, Pak. Nah ya. Oh, Delik di balik batu. tuh. Tapi iki enak teleknya nih ta? Yang ini ikut terus Mbak. Mana? Oh, iki enak ya, Mbak iki. Oke. Osi rek, osi. Oh, itu dia melep. Osi, heeh. Lho, kecil saipet kok. Ini saya pilih. Liburan golek yuyu. Sanjane koyo watu ya ora ketok lho, Mbak. Ora ketok. Gua musuh malah ya. Ya wis mulai pesan.